Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ila hadirin Nabi Mustafa Muhammad sallallahu alaihi wasallam ala alihi wa Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Bismillahirrahmanirrahim. An Jabir radhiyallahu anhu qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, kullu ma'rufin utawi tiap-tiap keapian iku sodakotun sodakah. Wama utai perkara anfakokan infakno sopa muslimu sopa muslim min nafakotin saking bayane nafakoh ala nafsihi ing atasi awake muslim wa ahlihi lan keluarga muslim kutiba mongko ditulis lahu maring muslim biha kelawan nafakoh ditulis opo sodakotun sodakah. Wafi wama waqa bihil mar'u al muslim irdu kutiba lahu bihi sodakotun. Dadi niki bab nerangaken sa'atu abwabil ma'ruf utawi jembare tiyang niku nglampahi utawa jembare pintu-pintu keapian. Bila Allah Subhanahu wa taala krana banget sayange karo menungso, krana banget sayange kalih menungso niku Allah nggampelaken yuridullah bikumul yusra wala yuridu bikumul usra. Dados Allah niku ndamel utawa ngersakno bilih keapian iku akeh. Maknane akeh menungso gampang nemokno. Jadi menungso sapa wae nek kepengin entuk keapian, wong mau bakal ora kangelan nempokno keapian. Mergo apa? Keapian iku banget jembare banget akeh. Mergo mriki dipun ngendikano sa'atu abwabil ma'ruf, jembare keapian, akeh keapian. Saking akeh janjane wong iku ora ngarah kangelan goleki keapian. Mungkin jenengan napa niku saged angen-angen, wah apik kuwi ana musala tok, apik kuwi ana masjid tok, apik kuwi maca Quran tok, apik kuwi maca selawat tok. Belum tentu. Kathah ana kalane maca selawat, ana kalane maca Quran, ana kalane ibadah liyane sing iku sesuai kapasitas masing-masing supaya wong mau iso nglakoni keapian. Oh boy. Mangane kemudian dipun ngendikane Kanjeng Nabi, kullu ma'rufin shadaqah. Sekabiyane keapian iku sedekah. Maknane ibadah. Kabiyane wis apa wae. Teng mriki dipun critakno malah sampean kok umpama nulungi wong ape ngunggahno pari nang nggone montor. Ngunggahno apa jenenge gabah nang ngene montor. Utawa nuntun wong sing wuta. Utawa memperdengarkan wong sing ora iso krungu. Kabeh iku dianggap sedekah. Nek iku dianggap sedekah berarti dianggap ibadah.
Mergo sekabiyane perkara nek ana perintahe Allah, ana perintahe Kanjeng Nabi iku disebut keapian. Paham nggih? Dadi kaya ngono. Dadi ora usah nyawang Mbah Lurah saiki apik cah wiridane suwengi utuh jukung suwengi. Ngono ngene ora usah ngono. Nek sampean ora iso nggudak ora usah digudak. Napa? Carane apa wae sing sampean lakoni iku minangka makruf nek ana petunjuk saka Kanjeng Nabi. Wong wedok kena kopi, keapian. Makruf. Wong wedok nyuci piring keapian. Malah ana sing kandha ngene, ngamalane wong wedok sing paling kondang ora kok maca Quran, tapi gorengno pindang kanggo sing lanang. Rungokne iki. Bojoku ngatur permo. Ya. Amalan sing paling apik ing atase wong wedok iku ora maca Quran, ning apa gorengno pindang kanggo sing lanang. Wis padha enge ya. Lah iya ya. Padha ngene. Lah tiba sampean bojomu ngrasa ngene, bojomu aku lesu Dik. Malah buka Quran, gayane ora karu. Gayane. Dadi maknane dene iku gak nuruti perintah Allah, ning nuruti kepinginan atine dhewe. Ben ketok apik, ben ketok api orang wong wedok iku ya apa sing dibutuhno wong lanang iku sing paling istimewa. Nggih, rungono Bu, Ibu. Aja ngantuk iku. Ya, peh roti pan ya apik, Tapi nek sing lanang kira-kira kok iso lesu, gekno mangan sik, ya. Iki ya keapian mergo iki perintahe Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ya kabiyane nafkah sing dinafkahno wong muslim kanggo awak dhewe. Sekabiyane keapian nafkah sing dienggo ngaweki awak dhewe utawa bojone. Iki disebut ma'ruf keapian utawa disebut sedekah. Jadi ora kok kanggo bojomu tok. Dadi sampean golek perkara sing halal kanggo awake dhewe. Iku ya disebut keapian. Berarti nek ngono aja sampe kondo aku wis garangan boyo, ape golek apik kok kangelan. Aja ngomong ngono. Keapian ku banget jembare. Aja sampe kondo nek golek keapian iku kangelan. Dimanapun tempat, di mana saja. Kowe nang sawah ya iso nglakoni apik, kowe nang omah ya iso nglakoni apik, kowe nang dalan iso nglakoni apik. Bahkan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ngendika teng ngene mriki, kowe umpama nang dalan kok upamane ora iso maca Quran, pancen ora iso maca Quran. Apa sing kira-kira ganggu dalan singkirno, apa wae. Sampan roh dalan rodok lobang, uruki. Nek gelem nggih niku nggih keapian. Marga kewajibane menungso iku setiap dina iku wajib nglakoni apik setiap hari. Wong Islam kene ngaku Islam iku bendina kapan sampean ambekan wajib nglakoni keapian, wajib ora kok sunah. Nang diae cuma bentuke keapian iku macam-macam. Lah saiki kenapa wong kudu nglakoni apik ambek wong? Wong kok apik ambek wong? Ya kudune ya ngono. Kula sering nyontokno ngene. Dadi zaman Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam mempertahankan Islam, mlaku konggone Mekah tenggene Madinah niku kurang luwih 500 kilo. Niku dalane ora kaya dalan Karangori niki ora.
dalane isih mbronjal watu pasir panas ora karuan. Kanjeng Nabi diutus Allah hijrah tengene Madinah. Iku mong apa? Mempertahankan supaya Islam sing nanggone dodo iki ora sampai ilang. Nek ora ilang supaya iso sumrambah sak ngalam donya sampai tunggune karang ori sampai tunggune iki. Iki perjuangane Kanjeng Nabi diterusno para sahabat, diterusno para tabi'in. Lah nalika zaman tabi'in, Karangori urung dadi apa-apa, isih gong lewang-lewung. Ya, Mbak, gong lewang-lewung aja Quran. Arab iku apa ya ora roh zaman semono. Lah barang saiki nang ngene kene. Terus Mbah Lurah delalah digawe mudin. Delalah bar digawe mudin dadi lurah. Delalah karo Gusti Allah diwehi atine kebuka kon gawe musala karo musala gandeng. Ya. Ya. Dah Mbah Lurah sing gawe karo omah mergo ana wong akeh wis ndamel kaya-kaya ning duweke dhewe. Ora kena Mbah Lurah terus mentang-mentang mampang-mampang nepuk dodo sampai ambek. Iki lho anane Islam nunggone Karangori. Mergo anane aku. Ngene iki. Naudzubillah min. Saiki nek sampean urut lamun diparil ora ana Kanjeng Nabi, lamun diparil ora ana sahabat, lamun diparil ora ana tabiin, lamun diparil ora ana ulama sing selalu memegang tongkat estafet perintah sangka Kanjeng Nabi, yeti Islam orang arah tok kene senajan mudin dadi lurah, lurah dadi mudin maneh bola. Dok. Ngandang nggih. Dadi maknane wong iku kudu apik karo wong duwe kewajiban. Kula sering nyontokno ana watu gedhe dipecah dituthuk ping 100. Lah barang dituthuk ping 100 lagi pecah. Lah sing terakhir aja mentang-mentang iki lho gara-gara wis nuthuk pecah. Lho ya urung mesti. Nek ora dituthuk nomor 1, nomor 2, nomor 3, nomor 4 ora arah pecah. Jadi maknane awak dhewe ku wajib, ora wajib apik karo. Sebab nek sampean ora apik karo wong maknane ngrekasano awake dhewe. Kula wingi teng Debek cerita, teng Debek. Ya. Kita mergo wingi cerita sampean ora teko lek tak terus saiki nang nggih. Wingi sampean nang kene aku nang kono sampean ora roh iki tak critakno ben aku adil terus ya. Allah Subhanahu wa taala damel napa niki wali. Iku ana kalane ketok, ana kalane ora ketok. Lah walinipun Gusti Allah sing ora ketok. Maknane sing ora ketok sampeyan gak roh nek iku wali. Iku luweh akeh timbang sing ketok. Eling-eling nggih. Dadi walipun Gusti Allah iku sing ora ketok luweh akeh timbang sing ketok. Kenapa aku cerita ngono? Mergo kenapa? Wong Allah Subhanahu wa taala iku gelem ngawaki rezeki menungso. Ngawaki rezeki kewan, ngawaki rezeki udan, ngawaki rezeki kabeh rumangkang sing nang donya iki iku sebab anane waline Gusti Allah. Jadi kaumpamane iki ana udan, isa sampean isa iso ambekan, isa iso nandur jagung, dipangan tikus ta mboten mriki? Gak alhamdulillah. Ya. Iku gak kok sebab anane kula panjenengan gak sebab nang Karangori kene isih ana waline Gusti Allah.
cara wong biyen sing babat tanah kene. Iku waline pun Gusti, dan wali ini tidak pernah berhenti. Mati siji ganti neh, mati siji ganti ngono terus. Ning iki ora ketok. Berarti nek ngono awak dhewe iso dadi lurah. Awak dhewe iso mbangun musala. Awak dhewe ndelalah dikuwatno Allah, iso ngaji malam Rebo Wage rene. Iku gak murni sangka awake dhewe. Murni iku panci peparinge Gusti Allah sebab anane wali. Paham nggih? Dadi kaya ngono mula wong gak iso